Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Halo pemirsa semuanya. Selamat pagi pemirsa. Alhamdulillah guys. Ki kali iki anu pemirsa. Ape menjalankan amanah dari Bunda Eva yang ada di Jakarta. Oleh titipan guys, oleh titipan senilai 3 juta. Wah. Untuk titipan 300.000 pemirsa. 300 guys. Untuk 300.000 250 disuruh nyampe ke titipane iki ke Yungnar alias Leknar ibu e Mbak Nana Anadira. Kan 250 lah guys yo. Terus sing 50 dikongkon Mbak Deni ditumbasi 50.000. Dikon numbas no, kon gawe no sosis. Terusan apa jenenge? Roti bakar. Wis pokoke dodolane Mbak Deni iki. Terus sampean ku susu e. Tak tumbas ke susu. Ini ki susu ne. Beli 4 eh 5. Ki pemirsa, kalau ya. Apa dekno siji, guys. Ini. Opo. Montore gak iso bugal ya. Enggak kono lho. Susu ngene iki lho guys 3000 nek ning kene ning kene piro? Piye nak anake Mbak Nana, kok sak resep iki pemirsa, aku ada roti bakar tak taruh sini. Terusan apa nang yo? Sosis. Kayak seblak tapi gak usah pedes guys yo. Apa tak masak ke? Oke. Nanti dilanjut lagi. Terima kasih Bunda Eva. Bunda Eva ki yang selalu dulu iku nganu pemirsa tahu ngekei aku walah roti enak lah kui roti kui terus bergono aku dikei wakeh sampai telung kresek nih kau wakeh tak bagi no ambek kancaku ambek kancaku ambek ambek Mbak Isma. Terima kasih pas aku cek turun di sini bunda. Terima kasih ya. Semoga rezekinya lancar, saya selalu dipermudah segala urusannya. Nanti tak kasihkan dinar. Oke. Okay. Iya ya. Iya, satu tak beli roti. Di rekuasnya Bunda Eva satu. Limang tangkap 10.000. Tak bakarnya dicek. Terus nanti sebelah sing gak pedes, guys. Ganti nih kono kan handlingnya Pak Gaul lumayan.
Iya, Pak. Iya. Dadah, aku kok marah-marah. Saya tiba-tiba mata aku ini. Wah, aku kira tahu bulan ini komisi. Carane wong kene ngene ge sak iki bakar. Ini roti. Wong roti-rotine wong kene ala-ala. Ala-ala Mbak Dini. Bakar gelok ngene. Wilu. Aku bendine iki bakar roti. Seneng ta kene, guys. Oh, ini sih. Loh, kosong ini, guys. Alhamdulillah, hari Sabtu. Berkah-berkah. Ya, Bobi. Goreng sosis 10.000, 10.000, terus susu, wah susu ini pakai ini juga ya. Pas dulu itu senangannya yang digelas ya, An. Bisa aku tahu di kayak Bunda Eva sih sangaran yang mau ikut ya, gak jauh rotinya deh. Iya, Pak. Dom, nah. Banyak dom sih. Dari plastik aja sih ini. Terus susu bareng. Gula goreng. Apa wes? Ada ya apa Mel? Kresek cilik Mel. Jaluk mak Mel. Gak apa-apa langsung kresek aja. Ya. Aja plastik kresek ya. Sak menit 5.000 bisa. Dan aku udah orang durian.
Ya, maksudnya perhatian pekaris dulu. Masa kayak toppingnya? Toppingnya lo ya. Hai pemirsa, bintu dewi bucai diwi. Saya pedes ya guys ya, maka aku cair waktu yang pedes. Aku tak ingin itu garam. Nak pengen pedes warnanya nanti. Tes rasa dulu ya pemirsa. Tapi jadi ini
tempel langsung jadi plastik kae. Oke. Punya awak kesel, Pak. Oke, guys, nanti dilanjut lagi ya. Ya diukur nganggo anu eh, guys. Nganggo gelas kayak biasa nih. Gawe dua ya dua gelas. Ngono. Bantu Amar, guys. Wis rasa dipateni ben yen ae. Rasane mati, guys. Gawe mentah ae kok nek ndekne kuareken malah gak kepangan sayang. Ada susu Ultramil, susu ku lho, bantal relaks juga. Nah, di sini ada sedikit gas, Ben. Kowe gak dipanggil. Gak nganu kon ngono anak ku lho, sapa? Anake Nana. Kon ngeterno karo pengen ngeterno di 250 ku lho, Pak. Untuk rezeki dari Bunda Eva. Ngapa belum kok guys, kan ngeter-ngeter nongon aja ini Pak ya. Sepuluh, kurang puluh, telung puluh susu, batang puluh, papat. Bik sosis yuk guys ya. Saya kan dulu lah guys. Susunya 3000-an, Mbak. Ini, Mbak. Jajan. Ya.
Bunda Eva mau Jakarta, Mbak. Kimine tak kasih mentahan kok ben dicong dhewe. Itu mangan sak menate wis warek bocah iki, Bu. Dikekno apa to? Dikekno putune Mbak Nar. Nar gandul, madaklan. Rono. Pak Dari, aku sih esok. Ini lubiannya tak goreng no sosis guys. Tak pakai plastik nih. Saking Bunda Eva yang ada di Jakarta. Niki jajane anak-anak. Nggih, nggih. Lah iki nganu dodolane kula teng griya. Nggih. Larisi. Nggih, matur nuwun kalih Bunda sinten? Bunda Eva. Mugi-mugi diparingi lancar rezekine. Amin. Niki seger waras sehat selalu. Amin. Matur nuwun kula nyuwun donga kula sakit nggih mugi-mugi didongake nggal-nggal saras sehat. Nggih, amin. Nah, oleh niki nek dititipi anu Arto. Tak itungan dhisik, guys. Amit lek 250 jenengan itung riyen. Aja ngono lek. Duduk, lha bak dia teng pundi? Dia iki dranen nggone kursi ya, Dik. Itung riyen lek mungkin ndang klien tuku kula. Telu malah. Oh nggih 250. Oh, nek wau dagangane kula 50.000, sing iki kalah 50.000, Bu, guys. Matur nuwun niki nggih. Nggih. Asline wis bedhe iki lek aku ndek iki manganan lek ya, terus alah repot alah sesuk-sesuk aku ngono.
Mulan ngadukin tengen iki. Pripun lek sikile apa apane sing sakit? Anu, kene kula mbak nek tanggung mlaku. Boyoke wis kodok iya, kodok sedo lambunge karek anu. Iki lho, tanggung mlaku ndredeg karo apa kene iki boyoke iki pegel. Oh, nggih. Jadi ada sing kangen mukono apa? Apa mbak susu etawalin? Susu etawalin, iya. Iya, iki ben tak. Heeh, kuwi bagus lek. Karena aku pesen lo mas. Lah, kira jajannya lah nanti mana? Tarungin Mbak Deni, nah, bilang apa? Makasih Mbak. Iki naik kali susuk ki. Jane, lah tapi lo naik. Enak aja goreng lah. Mengurung siapa sih kau ngeternau? Bareng yo jane yo. Jane Mbak Damis yo ngomong, tak parah nane lah. Dan mata Mbak Damis yo lali dah nuki. Aja mau ngetok le. Yo bareng nanti barean Mbak anakku sing gurih lek. Arep guru. Ya Mbak Damel menapa diparani lah tapi wong mbekne nek nembe rapat tunung lah iki mbek anake Mas. Lah iki anu le nek sebelah bareng rapat petes kok Mbang Mam kok sak blobor. Ya engko Mbak ya monggo kuwi lho putune Desi ki rene sing kok batok. Oh, mriko nggih. Dulan rene iki dicak dulan loro. Wis ade ya ning omah cah loro. Lah sing masak sinten lek? Adi saurunge budal. Oh, lho medal teng pundi? Nang ngendi? Medok. Oh, nang medok kono. Oh, ya. Kene omah yo mbok ya aku ora tau dolan rene. Lah kenapa? Karena ngerti nah omahe kene ngerti aku cuma gak tau dolan rene parake. Omah apik tapi guys. Iya, Mbak lipah sing kene. Iya, Mbak lipah sing. Pamit riyan nggih. Soale ngono dolane tak apa tak tinggal. Mae seneng. Iya, aku tenan jan kok kene mang padang ya guys. Eh mbah ki mang kesentrongan ngono. Apa no kena jendela. Lah ki digo mlaku. Iso lah lek jene. Tapi ki yo ngono kuwi kan gak nek sing kok ngene yo kamar mandi. Ya mlaku ning kamar mandi petak go nang kamar aku metu ngono kuwi ya jare ki lho jare sapa jare nang ben iso suwe tawalin ku lho sik. Mbakku. Lah Mbak Nana merdamel teng pundi? Mbak Nana ning Surabaya. Oh, tak Surabaya. Angger minggu yo mulai. Nggih nggih nggih. Nanti terus nang omah yo. Iya lho. Gawe opo teng ngene. Gak apa-apa lek tak sehat-sehat lek. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Lek. Sehat Bunda Eva sudah amanah sudah tersampaikan. Saya pulang dulu lek. Kula mantuk riyen nggih. Nggih, pulang dulu ya guys. Iki nggone penak, guys. Astagfirullah. Gantengnya matanya kan. Terus kalau ya pamir saya gimau motor ke duk manang tolong atas guys. Oh iya sih sing saya kan tinggal tuku jajan lo tak long. Terus motor ini pun aku dilarisi 50.000 dan saya antarkan sesuai amanah dari beliau. Mbak Deni pamit ya, terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismail. Sedangkan rencana melancar paling sehat seger waras panjang umur Mbak Deni pamit kecil di altara tidak sampai susah sampai ngelarang umur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.